sami paduka sampun kepareng ngempalaken kawula sami wonten ing papan menika kanthi kepaing kawilujengan Allah Rama kasuwargan Allah ingkang kawula tepang wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus sekedap malih kawula pradatan ing pasamuan badhe lelados wonten ing ajenging pasamuan ing pangibadah alam wanci enjang menika mugi paduka kepareng tansah jumeneng wonten ing sak tengah-tengah kawula sami mirunggan kagem para pelados Pendeta Dian Sunu, Pendeta Emeritus Darsono Eko Nugroho ugi Pendeta Philo mugi paduka kepareng jumeneng wonten ing sak tengah-tengahipun engga lampahing pangibadah wanci enjang menika saged lumampah kanthi prayogi. Sawetahipun lampahing pangibadah menika kawula pasrahaken wonten ing ngarsa paduka linambaran wonten ing rah kurbanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun tetunggal matur nuwun Gusti amin. Siye Allah Sang Rama wa panunggileng Roh Suci tumrahing kawula amin. Mugi rahmate Gusti lan siye Allah Sang Rama wa panunggileng Roh Suci tumrahing kawula amin. Mugi rahmate Gusti lan siye Allah Sang Rama wa panunggileng Roh Suci tumrahing kawula amin. Mugi rahmate Gusti lan siye Allah Sang Rama wa panunggileng Roh Suci tumrahing kawula amin. Mugi rahmate Gusti lan siye Allah Sang Rama wa panunggileng Roh Suci tumrahing kawula amin. Pasamun ingkang kinasih dening Gusti Allah.
Sumangga kita miwiti pangibadah menika kanthi pengaken. Pitulungan kita menika awit saking sawa berkahipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Mirasih rahmat lan tentrem rahayu. Saking Gusti Allah Rama kita tuwin saking Gusti kita Yesus Kristus tumrap ing gesang panjenengan sadaya. Amin. Katuran lega. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti Allah. Dinten menika kita ngraos-raosaken napa ingkang dipun raosaken dening bumi ibu kita. Hari ini kita merasakan apa yang dirasakan oleh bumi ibu kita. Guwa garbaning urip ingkang nglairaken kita sedaya. Nembe risak awit tumindakipun kita putra putrinipun inggih menika menungso. Rahim kehidupan yang melahirkan kita semua sedang rusak karena ulah anak-anaknya yaitu manusia. Kita ing sak tengahing TPA sampah, pabrik lan tambang kapur. Wilayah wekdal menika boten kemawon ningali kahanan nanging saestu kepengin supados bumi ibu kita saged pulih malih, saged sae malih. Awit bumi lan saisinipun menika ngreksa ngayomi lan ngrumati kita. Hari ini kita tidak hanya melihat situasi yang ada, melainkan ingin supaya bumi dapat pulih dan kembali baik, karena seluruhnya adalah ciptaan Tuhan yang menjaga, melindungi dan merawat kita. Kitung Pasamuan Jawi, angka 21. Yang murbengrat Gusti kangkung siraman ngreksa lan ngayomi rumati mrelestari. Haleluya, haleluya. Allah kang mau wiloso bosnya Pinunia, haleluya, haleluya. Pasaman ingkang kinasih Gusti Allah, saben wekdal kita dipun ulangaken supados saged tresnani Gusti Allah ugi mekaten sesami kita kanthi saestu. Kita setiap hari diajarkan untuk mengasihi Tuhan Allah kita juga sesama kita, ciptaan Tuhan. Gusti nimbali kita supaya nglairake katresnan kita marang Allah. Allah kang nitahake samu barang ing jagat, kang uga ngrumat lan mulyaake kabeh titah. Ayo nandur, ayo buang sampah sing wicaksana, Ayo urip wicaksana, ayo ngopeni bumi,
Gusti nimbali kita supaya nglairake katresnan kita marang sak pepodo kang ngancani urip kita, sak pepodo kang neguhake kita, sak pepodo kang dadi dalan kawigateng kita. Kawula kirang tresnani sesami duh Gusti, mila nyuwun aksama. Mulane saiki ayo padha mbagiake pangan marang kang ringkih. Ayo meduli Pak. Ayo padha nenandur ing karang kitri. Ayo nandur. Ayo ngopeni sumber lan banyu ing kiwa tengen. Berlan banyu. Ibu Pertiwi. Sedang bersusah hati, air matanya intannya terkenang, hutan gunung sawah simpanan kekayaan. Kini ibu sedang Rinti dan berdoa. Kulihat ibu Pertiwi sedang bersusah hati, air matanya berlinang, emas intannya terkenang. Hutan gunung sawah lautan simpanan kekayaan. Kini ibu sedang lara, merintih dan berdoa. Pasamuan katuran jumeneng. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti Allah. Katresnanipun Gusti menika ageng lan nyagetaken kita kangge ngener malih marang Gusti Allah. Ugi nimbali kita supaya kanthi tumemen anggenipun mreduli lan ngopeni marang bumi kita. Wahyu 21 ayat 1 lan 5 ngandharaken mekaten. Aku tumuli weruh langit anyar lan bumi anyar, awit langit kang kapisan wis sirna lan segara uga wis ora ana maneh. Sarta panjenengane bakal ngusapi sakehe lan saka ing mripate, lan bakal ora ana pati maneh, kasusahan lan pasambat. Apa dene karubedan iya bakal wis ora ana, amarga samubarang kang lawas wis padha kapungkur. Mekaten pawartosi rahmat saking Gusti Allah, mila panjenengan saged ngaturaken salam lestari kangge bumi kita. Kanthi mekaten sedaya titahipun Gusti niku dados sederek kita ingkang kedah kita rimati kanthi kebaing katresnan supados saged lestari. Mila bumi kuwi sapa? Langit kuwi sapa?
Gunung kuwi sapa? Segara kuwi sapa? Kabeh titahe Gusti kuwi sapa? Saking titah ing bumi KPJ 17, KPJ 27, padha setunggal dumugi 3. Saking titah ing bumi padha kirang memuji haleluya haleluya surya prakosa sumunar candra kartika kababar puji Gusti saben wanci haleluya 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 angin tan kendak lumaku mega lan mendung lumintu haleluya haleluya awa ketika ngresepi mongso rendeng kang gumanti puji Gusti saben wanci haleluya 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 banyu bening resik murni tambaning ngelang resiki haleluya haleluya geni anget gawe kirang manggah tur aweh pepadang puji Gusti saben wanci haleluya haleluya haleluya. Pasawun kasuwun sami lenggah. Saderengipun kita mirengaken pamaosing sabda lan andharanipun kinen kita sami nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci nedhaki gesang kita sami ndedonga. Pangeran ingkang dados ing pitulungan so piandeling gesang kawula. Puji panuwun syukur kawula njukaken ing ngarsa paduka. Awit saking kamirahan ingkang sampun paduka rentahaken ing sauruting gesang kawula. Sinaosa mboten sepening karepotan lan karibetan. Tetela paduka mboten negakaken kawula. Pangrimat paduka ndayani kawula lestantun gesang nunggil ing paduka. Boten namung kabetahaning raga kawula ingkang paduka tuwuki, kabetahaning nyawa ugi tansah paduka cekapi. Paduka ngempalaken kawula samekta nampeni sabda pangandika paduka. Mila mekaten tu pangeran nyuwun panuntunipun Roh Suci. Kasagedna kawula mangertos menapa ingkang dados pikatosing kersa paduka. Ugi malah paduka sembadani kawula kuwawi netepi lan nindakaken pangandika paduka ing gesang padintenan kawula. Ing asma dalem Sang Kristus kawula nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci. Amin. Sabda pangandika ingkang dados waosan dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 1 ayat 39 ngantos dumugi 56, kalajengaken Yohanes utawi Yohanan 19 ayat 20 dumugi 17. Mekaten pangandikanipun Gusti. Ora watara suwe
Maria enggal-enggal tindak menyang kutha ing pagunungan Yehuda. Bareng lumebet ing daleme Sakaria, tumuli uluk salam marang Elisabet. Kocapo nalika Elisabet midanget uluk salame Maria, bayi kandhutane ngronjal. Lan Elisabet tumuli kapenuhaning Roh Suci sarta kelawan swara ngandika, kowe binerkahana ana ing antarane wong wadon kabeh, lan binerkahana kandhutanmu. Sapa ta aku iki? Dene nganti karawuhan ibune Gustiku. Amarga sanyatane bareng aku krungu uluk salamu, bayi kandhutanku gruncal marga saka senenge. Rahayu wong kang wis pracaya, sabab apa kang kapangandikaake dening Pangeran mesti bakal kelakon. Maria banjur medhar pangandika mangkene, nyawaku ngluhurake Pangeran, lan aku bungah marga saka Allah juru slametku. Sebab panjenengane wis mudaneni asore ngabdine. Lan wiwit saiki saking wong turun temurun bakal ngarani aku Rahayu. Jalaran kang Maha Kuwasa wis nindakake pakaryan-pakaryan kang pinunjul marang aku sarta suci asmane. Rahmate turun temurun tumrap wong kang wedi asih marang panjenengane. Panjenengane ngetingalake pangwaose kelawan pakaryaning astane, lan buyarake wong kang gumunggung atine. Panjenengane nglengserake wong-wong kang kuwasa saka ing kalenggahane, lan ngluhurake wong-wong kang asor. Panjenengane ngluberake pramubarang kang becik marang wong kang keluwen, lan nundung wong kang sugih kanthi nglaha. Panjenengane nulungi Israel abdine, awit enget marang rahmate. Kaya kang wis kaprasetyakake marang leluhur kita, marang Abraham lan tedhak turune ing salawas-lawase. Maria nggone ana ing omahe Elisabet mau watara 3 sasi banjur kondur. Yohanes 19 ayat 20 dumugi 17. Ing sacedhake salibe Yesus iku ana kang ibu lan sedereke kang ibu, yaiku Maria bojone Kleopas, tuwin Maria Magdalena. Bareng Yesus mirsani kang ibu lan sekabat kang ditresnani ngadeg sacedhake kono, banjur ngandika marang kang ibu, "Ibu, menika ingkang putra." Nuli ngandika marang sekabat mau, "Lah iku ibumu." Wiwit nalika iku sekabat mau banjur mboyong ibune Yesus menyang omahe. Rahayu saben tiyang ingkang sami mirengaken sabdanipun Gusti saha nggatosaken. Haleluya. Anak-anak, para sederek, ibu-ibu tuwin bapak-bapak ingkang tresna tuwin dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Falsafah Jawi ingkang nyebataken ibu bumi bapa akasa, mujudaken piwulang wicaksana ingkang ngatak saben umat manungsa supados tansah nglelimbang sangkan paraning dumadi. Saking pundi kita wonten, ing pundi dununging gesang kita samangke,
saha dhateng pundi puruking gesang kita. Filosofi Jawa yang menyebutkan ibu bumi Bapa Akasa merupakan ajaran bijak yang mengajak setiap insan untuk merenungkan sangkan paraning dumadi. Dari mana saya datang, di mana sekarang saya berada, dan mau kemana saya akan pergi. Kita sami sesarengan mirengaken lagu bebal. Lagu Bebal Sisir Tanah, karya Bagus Dwidanto. Jika bumi adalah ibu, kita manusia memperkosa ibunya. Setiap hari, setiap jam, setiap menit, setiap detik. Jika laut adalah ibu, kita manusia memperkosa ibunya. Setiap hari, setiap jam, setiap menit, setiap detik. Jika hutan adalah ibu, kita manusia memperkosa ibunya. Setiap hari, setiap jam, setiap menit, setiap detik. Jika ibu adalah ibu, kita manusia memperkosa ibunya. Setiap hari, setiap jam, setiap menit, setiap detik. Jika laut adalah ibu, kita manusia memperkosa ibunya. Setiap hari, setiap jam, setiap menit, setiap detik. Jika hutan adalah ibu, kita manusia memperkosa ibunya. Setiap hari, setiap jam, setiap menit, setiap detik. Ada tak ada manusia, mestinya pohon-pohon itu tetap tumbuh. Ada tak ada manusia, mestinya terumbu karang itu tetap utuh. Ada tak ada manusia, mestinya pohon-pohon itu tetap tumbuh. Ada tak ada manusia, mestinya terumbu karang itu tetap utuh. Ada tak ada manusia, mestinya pohon-pohon itu tetap tumbuh. Ada tak ada manusia, mestinya terumbu karang itu tetap utuh. Ada tak ada
Pangatak kangge nglelimbang sangkan paraning dumadi menika ngengetaken kita dhateng pangatak ingkang sami ingkang katindakaken dening Pendeta Profesor Dr. Gerrit Singgih. Salebetipun ngraos-raosaken pakaryan agungipun Gusti Allah ingkang milujengaken jagat raya ingkang dipun tresnani panjenenganipun saking Eden dhateng Babel purwaning dumadi setunggal dumugi 11. Ajaan merenungkan sangkan paraning dumadi ini mengingatkan kita kepada ajakan yang sama yang dilakukan Pendeta Profesor Dr. Gerrit Singgih dalam merenungkan karya agung Allah menyelamatkan alam semesta yang ia cintai itu. Dalam bukunya Dari Eden ke Babel, Kejadian 1 sampai dengan 11. Pakaryanipun Gusti Allah anggenipun nitahaken jagat raya. Boten kendel dumugi risakipun jagat raya amargi saking dosanipun umat manungsa purwaning dumadi setunggal dumugi 3. Ananging pucakipun wonten ing ada adanipun Gusti Allah anggenipun nindakaken pakaryan pamulian tumrap jagat raya saksampunipun bena ageng utawi banjir patopan jamanipun Nabi Nuh. Purwaning dumadi sekawan dumugi 11. Karya penciptaan Allah tidak berakhir pada rusaknya alam semesta sebagai akibat dosa manusia. Kejadian 1 sampai 3. Akan tetapi berpuncak pada inisiatif Allah dalam karya pemulihan alam semesta pasca air bah pada zaman Nuh. Kejadian 4 sampai dengan 11. Pada adanipun Gusti Allah wonten ing anggenipun makarya mulihaken jagat raya menika. Terus lumampah ngantos sepriki. Sobadil stantun lumampah ngantos dumugi pucakipun wonten ing dumadosipun langit lan bumi ingkang enggal. Wahyu 21 ayat 1 dumugi 8. Inisiatif Allah dalam karya pemulihan alam semesta ini terus berlangsung sampai sekarang ini dan akan terus berlangsung sampai puncaknya pada terciptanya langit dan bumi yang baru pada akhir zaman. Wahyu 21 ayat 1 sampai 8. Waosan sabdo wekdal menika Lukas tunggal ayat 3 doso 9 dumugi 56. Saha Yohanes doso ayat 20 dumugi 17. Nandhesaken bilih Gusti Allah wonten ing pakaryanipun mulihaken jagat raya. Ngatutaken manungsa, melibatkan manusia ingkang gadah sedya prayogi. Bacaan sabda saat ini Lukas 1 ayat 39 sampai 56. Dan Yohanes 19 ayat 25 sampai dengan 27 menegaskan bahwa Allah dalam karyanya memulihkan alam semesta melibatkan manusia yang berkehendak baik. Gusti Allah karso ngatutaken guwa garbanipun Maria saha guwa garbanipun Elisabet kangge ndeder prasetyanipun Allah ingkang agung. Inggih menika pamulianing jagat raya lumantar pakaryanipun Gusti Yesus Kristus ingkang milujengaken kangge umat manungsa dalah sedaya titah utawi jagat raya. Allah berkenan melibatkan rahim Maria dan rahim Elisabet untuk menyemai janji besar Allah, yaitu pemulihan alam semesta melalui karya penyelamatan Yesus Kristus bagi umat manusia dan seluruh ciptaan alam semesta. Kita mirengaken pamaosing puisi membaca tanda-tanda zaman.
membaca tanda-tanda. Karya Taufik Ismail. Ada sesuatu yang rasanya mulai lepas dari tangan dan meluncur lewat sela-sela jari kita. Ada sesuatu yang mulanya tak begitu jelas, tapi kini kita mulai merindukannya. Kita saksikan udara abu-abu warnanya. Kita saksikan air danau yang semakin surut jadinya. Burung-burung kecil tak lagi berkicau pagi hari. Hutan kehilangan ranting. Ranting kehilangan daun. Daun kehilangan dahan. Dahan kehilangan hutan. Kita saksikan zat asam didesak asam arang dan karbon dioksid itu menggilas harum. Kita saksikan gunung membawa abu, abu membawa batu, membawa lindu, lindu membawa longsor, longsor membawa air, air membawa banjir, banjir air mata. Kita telah saksikan 1000 tanda-tanda. Bisakah kita membaca tanda-tanda? Allah, kami telah membaca gempa. Kami telah disapu banjir. Kami telah dihalau api dan hama. Kami telah dihujani api dan batu. Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Beri kami kearifan membaca 1000 tanda-tanda. Karena ada sesuatu yang rasanya mulai lepas dari tangan, akan meluncur lewat sela-sela jari. Karena ada sesuatu yang mulanya tak begitu jelas, tapi kini kami mulai merindukannya.
lumantar jejer menika kita kaatak atur wangsulan dumateng timbalanipun Gusti Allah. Salebetipun ngrengkuh ngayomi tuwin mulihaken karisaaning bumi. Ngrengkuh ngayomi tuwin mulihaken karisaaning guwa garbaning urip. Melalui tema ini kita diajak untuk menjawab panggilan Allah dalam merengkuh, melindungi, dan memulihkan kerusakan bumi. Merengkuh, melindungi, memulihkan kerusakan rahim kehidupan. Bumi utawi jagat minangka papanipun kita kalairaken. So papan dunungipun sedaya titah nggadhahi sifat-sifatipun biyung. Inggih menika welas asih, ageng kasabaranipun, lembah manah saha kamirahaning manah. Bumi atau dunia sebagai tempat kita dilahirkan dan tempat tinggal seluruh makhluk memiliki sifat-sifat keibuan, yaitu belas kasih, panjang sabar, lemah lembut, dan murah hati. Minangka lambanging gesang ingkang asipat kados dene biyung. Bumi ndarbeni guwa garba ingkang ngandhut wiji-wijian saha badhe nglairaken mawarni-warni tetuwuhan saha mawarni-warni sela pelikan saha barang pelikan sanesipun ingkang kinandhut ing guwa garbanipun. So menika sedaya badhe dipun cawisaken kangge lestantun gesangipun sedaya titah ingkang gesang ing bumi. Sebagai lambang keibuan, bumi memiliki rahim yang mengandung biji-bijian dan akan melahirkan berbagai macam tumbuh-tumbuhan dan berbagai macam biji dan mineral yang terkandung di dalamnya. Dan itu semua hendak disediakan bagi kelangsungan hidup seluruh makhluk yang hidup di dalamnya. Dados bumi menika guwa garbaning urip ingkang sugih tuwin ambek welasan. Sedaya tiyang nggadhahi hak nikmati kasugihan tuwin kamirahaning bumi jumbuh kalian kesagedanipun piyambak-piyambak. Jadi, bumi itu rahim kehidupan yang kaya dan murah hati. Semua orang berhak menikmati kekayaan dan kemurahan bumi sesuai dengan kemampuan masing-masing. Awit saking menika, bumi ingkang kedahipun datengaken katentreman tumrap gesangipun umat manungsa menika boten pareng dipun keruk kaginakaken tanpa sebab. Oleh sebab itu bumi yang seharusnya menyejahterakan kehidupan umat manusia ini, bumi yang seharusnya menyejahterakan itu tidak layak dan tidak boleh dieksploitasi semena-mena. Gusti Allah ngersakaken gesangipun Gusti Allah ngersakaken kita umat manungsa tumut jagi so ngrimati lestantuning gesangipun bumi guwa garbaning urip menika. Allah mengendaki kita umat manusia ikut menjaga dan memelihara kelestarian bumi rahim kehidupan ini. Kita mirengaken pamaosing puisi dalam bisikan sunyi. Dalam bisikan sunyi, ciptaan Yosua Agung Wicaksono Yunanto. Sudahkah kita mendengar suara yang berhembus di sela dedaunan senja?
atau hanya terdiam, tenggelam dalam hiruk pikuk langkah yang tergesa. Sungai berbisik di balik batu, sajak panjang diukir waktu, namun tak ada mata yang menatap, tak ada telinga yang meratap. Langit menangis perlahan, rintik-rintik jatuh di tanah yang kesepian. Adakah kita bertanya pada embun pagi, atau hanya melewati dan bergegas pergi? Bumi bersandar pada akar yang rapuh, menghitung nafas, menghitung waktu. Adakah kita menyentuhnya dengan kasih, atau hanya mencabik tanpa peduli? Burung-burung terbang jauh ke ujung pagi, di mana sunyi lebih berarti. Sudahkah kita mengulurkan tangan sebelum semuanya hilang dalam diam? Sebab dalam detak jantung hutan yang memudar dan napas angin yang semakin pudar, ada tanya yang tak pernah terjawab. Sudahkah kita memperhatikan alam? Bumi minangka guwa garbaning urip, ugi nggadahi kesabaran ingkang ngedap-edapi. Bumi sebagai rahim kehidupan juga memiliki kesabaran yang luar biasa. Rereget dalah uwuh utawi larahan ingkang kabucal dening saben titah ingkang gesang. Dipun udari tuwin dipun netralaken malih. Kotoran dan sampah yang dibuang oleh setiap makhluk hidup diurai dan dinetralkan kembali. Namung kemawon amargi kemajenganing teknologi kathah rereget utawi limbah ingkang kangge netralaken malih betahaken wekdal ingkang lami ngantos atusan tahun. Hanya saja karena kemajuan teknologi banyak limbah yang untuk menetralisirnya membutuhkan waktu yang lama hingga ratusan tahun. Kita nresnani bumi menika minangka biyong ingkang nggadahi welas asih. Kita mencintai bumi ini sebagai ibu yang berbelas kasih. Ampun damel kebak reregeding hawa utawi polusi dalah risak sirna. Saderengipun wekdal kagantos ingkang enggal dening Allah ingkang nitahaken jagat raya wontening Sang Kristus Yesus. Jangan membuatnya penuh polusi dan rusak binasa sebelum saatnya ia digantikan dengan yang baru oleh Sang Pencipta dalam Kristus Yesus pada kedatangannya yang kedua. Pasamuan ingkang binerkahan dening Gusti. Guwa garbanipun Elisabet kaagem Gusti Allah kangge ndeder ngrimat tuwin nglairaken Yohanes Pambaptis ingkang nyawisaken rawuhipun Gusti Yesus Kristus. Rahim Elisabet dipakai oleh Allah untuk menyemai, merawat dan melahirkan itu Yesus Kristus yang menyiapkan kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Guwa garbanipun Maria kaagem dening Allah kangge ndeder ngrimat tuwin nglairaken Gusti Yesus Kristus.
Sang Juru Wilujeng ingkang mulihaken samukawe sedaya. Rahim Maria dipakai oleh Allah untuk menyemai, merawat dan melahirkan Tuhan Yesus Kristus, Sang Penyelamat yang memulihkan segala sesuatu. Malah guwa garbanipun Maria ugi dipun agem dening Gusti Allah kangge ndeder saha ngrimat iman utawi piyandelipun murid-muridipun Gusti Yesus minangka tiang-tiang ingkang badhe nglajengaken pakaryanipun Sang Kristus ing jagat menika. Bahkan rahim Maria juga dipakai oleh Allah untuk menyemai dan merawat iman murid-murid Yesus sebagai penerus karya Kristus di dunia ini. Yohanes 19 ayat 25 sampai 27. Kita dengarkan lagu Nanti Tuhan Marah. Hutan jangan ditebangi, sungai jangan dikotori. Nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah. Laut jangan dicemari, sawah ladang jangan dihilangkan. Nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah. Sisakan sedikit untuk kami, berikan sedikit untuk kami. Kami masa depan, kami adalah masa depan. Hutan jangan ditebangi, sungai jangan dikotori. Nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah. Laut jangan dicemari, sawah ladang jangan dihilangkan. Nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah. Sisakan sedikit untuk kami, berikan sedikit untuk kami. Kami masa depan, kami adalah masa depan. Kita nyanyikan lagi dengan mari yang lainnya ikut bernyanyi dan bertepuk tangan sambil bergerak. Kita ikuti gerakan anak-anak kita. Hutan jangan ditebangi, sungai jangan dikotori. Nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah. Laut jangan dicemari, sawah ladang jangan dihilangkan. Nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah, nanti Tuhan marah. Sisakan sedikit untuk kami, berikan sedikit untuk kami. Kami masa depan, kami adalah masa depan. Tangannya di atas semua Ibu Bapak.
Jemaat yang diberkati Tuhan. Prasetyanipun Allah ingkang Maha Agung, ingkang dipun deder saha dipun rimati dening Ibu Maria. Inggih menika pamulyaning jagat raya lumantar pakaryanipun Gusti Yesus ingkang milujengaken tumrap umat manungsa saha sedaya titah. Menika sampun rawuh, nembe rawuh, saha badhe lestantun rawuh ing bumi sang guwa garbaning urip ingkang saweg ngalami karisaan. Janji besar Allah yang disemai dan dirawat oleh Maria, yaitu pemulihan alam semesta melalui karya penyelamatan Yesus Kristus bagi umat manusia dan seluruh ciptaan. Itu sudah hadir, sedang hadir, dan terus akan hadir di bumi sang rahim kehidupan yang tengah mengalami kerusakan serius ini. Tugas kita, para pandherekipun Sang Kristus ing abad kaping 21 menika, nglestantunaken lan ngrawuhaken Sang Juru Wilujeng ingkang mulihaken jagat raya. Tugas kitalah para pengikut-pengikut abad ke-21 ini untuk terus menghadirkan datangnya Sang Penyelamat yang memulihkan alam semesta. Tugas kita, para pandherekipun Sang Kristus wekdal samangke, ingkang kagungan sedya luhur, kangge ngrawuhaken sifat-sipating biyung, inggih menika welas asih, ageng kesabaranipun, lembah manah, saha kamirahaning manah, salebetipun jagi, ngrimat tuwin mulihaken bumi. Tugas kitalah para pengikut-pengikut Kristus masa kini yang berkehendak baik untuk menghadirkan sifat-sifat keibuan, yaitu belas kasih, panjang sabar, lemah lembut dan murah hati dalam menjaga, merawat dan memulihkan bumi rahim kehidupan. Gusti berkahi, Tuhan memberkati. Amin. Wekdal ning pasamuan kasuwun sami cecawis nampeni sakramen bujana. Sumangga kita nunggiling pandonga, mari kita berdoa. Duh Gusti, mugi wonten kepareng dalem ngagem sakramen bujana samangke, dados rono pangrimating kapitadosan kawula sedaya. Ngantos kawula sami tansah yakin dhateng pakaryan paduka doa Allah ingkang milujengaken, ingkang kaparingaken dhateng kawula wonten ing Sang Kristus Yesus, sarta tansah kada pangajeng-ajeng dhateng bujana sampurna wonten ing swarga minangka kasampurnaning kawilujengan. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing ngarsa dalem Gusti, minangka srana pangrimating kapitadosan sakramen bujana ngemusu raos roti lan anggur minangka lambanging sarira lan rahipun Sang Kristus nedahaken lan ngimutaken pilih penyalipan lan sida dalem Gusti menika dados dasar pakaryaning Allah anggenipun milujengaken manungsa. Roti dan anggur lambang tubuh dan darah Kristus, mengingatkan kita bahwa penyalipan dan kematian Kristus adalah menjadi dasar keselamatan
manusia, beserta dengan bumi dan isinya. Srana nedha sesarengan nedahaken nuwun ngemutaken bilih tiyang pitados mujudaken kulawarganing Allah. Dengan bersama-sama menerima perjamuan kudus artinya kita disatukan dalam bagian keluarga Allah, juga bersama bumi dan seisinya. Sakramen bujana nedahaken tuwin ngingetaken dhateng bujana sampurna ing swarga minangka wujud sampurnaning kawilujengan. Perjamuan kudus juga mengingatkan kita akan kesempurnaan iman kita. Perjamuan kudus di surga. Srana nedha roti lan ngombe ing tuwa nganggur bujana ngimutaken papanggen kita sami sagah martosaken sida dalem Gusti dumugi ing rawuhipun. Dengan ambil bagian dalam perjamuan kudus artinya kita sedia mewartakan kematian Kristus sampai dengan kedatangan yang kedua kali. Sumangga sami ngemut-emut Gusti Yesus ingkang wonten ing swarga sinambi nemtokaken bilih gesang kapitadosan kita tansah dipun rimat dening panjenenganipun. Mari mengingat Tuhan Yesus yang ada di surga sembari menentukan pilihan bahwa hidup dan iman kita senantiasa dipelihara olehnya. Mila ing dalu tungkap sinalip Gusti mundhut roti nyuwil-nyuwil roti wau lajeng maringaken dhateng para sakabatipun. Iki badanku kang kaulungake marga saka kowe. Mula tindakno iki minangka pangiling-iling marang aku. Inilah tubuhku yang dipecah-pecahkan bagimu, dan lakukanlah untuk mengenang akan aku. Sabibaripun menika Gusti ugi mundhut tuwung unjukan. Ngucap syukur lajeng maringaken tuwung wau dhateng para sakabatipun. Kanthi ngendika, iki getihku, getihing prajanjian kang kawutahke kanggo wong akeh minangka pratandha pangapuraning dosa. Mila ing mangke sami panjenengan tampeni panjenengan dahar lan panjenengan unjuk sarira dalem ran rahipun Sang Kristus minangka pralambanging kawilujengan peparingipun Gusti dhateng kula lan panjenengan mekaten ugi jagat. Terimalah tubuh dan darah Kristus ini dengan yakin dan percaya bahwa inilah tubuh dan darah Kristus yang telah dicurahkan bagi penebusan atas dosa-dosa manusia dan bumi serta isinya. Kasuwun ngasta anggur ran roti bujana sesarengan katampi langkung rumiyin lan kadahar kaunjuk menawi sedaya sampun antuk pantuman. Roti dan anggur perjamuan diterima terlebih dahulu dan kita terima bersama-sama ketika semua sudah mendapatkan bagiannya. Jerit yang tak terdengar.
Di pagi yang hening, ada suara yang tak kau dengar. Jeritan lembut dari akar yang tercabut tanpa suara. Gunung-gunung berdiri megah, namun kini mereka menangis. Dalam diam, tertutup abu kelabu. Sebab kita merobek mahkotanya. Lautan berbisik pada pasir, menarik diri jauh dari tepi. Namun kita tak peduli, menaburkan luka pada ombak yang kembali. Hutan pernah bersuara dengan nyanyian angin dan daun. Kini yang tersisa hanya sepi dan nyala api yang membakar harapan bumi. Burung-burung tak lagi menyapa fajar. Langit berubah menjadi amarah. Namun di bawah langit yang sama, kita tetap menatap tanpa rasa. Alam menjerit, bukan dengan kata, tapi dengan luka. Dan kita, adakah kita mendengar? Atau hanya berjalan, meninggalkan jejak yang hampa? Dalam setiap langkah yang kita ambil, terdengar isak tangis dari bumi yang terluka. Namun, jeritanya tenggelam dalam kesunyian kita yang tuli. Jejak tanah basah. Kita datang mengaku sebagai penakluk, menulis nama di atas tanah yang rapuh dengan langkah-langkah yang berat, mengiris nafas lembut, membelah hutan, mencabut akar-akar yang sunyi, sambil memetik mimpi dari langit biru. Di bawah matahari yang tak pernah meminta, kita bangun tembok dari daun-daun kering, mengira itu benteng keabadian. Namun hujan turun, tak lagi bercerita. Sungai-sungai pun mendesah pelan, memanggil air yang dulunya ramah. Apa kita lupa bahwa angin pernah bernyanyi dan burung-burung dahulu punya cerita yang panjang? Sekarang hanya ada gumam di balik daun-daun yang gugur, mengiringi hening yang tak kita dengar. Sementara jejak kita di tanah basah semakin dalam, tak terhapus waktu. Dan saat bumi mulai berbisik, akankah kita mendengar atau tetap bisu? Dalam diam, kita yang sebenarnya kalah. Sarira lan raipun Sang Kristus. Sarira lan raipun Sang Kristus. Sarira raipun Sang
Tasih wonten ingkang dereng antuk panduman? Sesampun jangkep tampi panduman? Apakah masih ada yang terlewatkan pelayanannya? Sumangga kita sami tampeni sarira dalem Sang Kristus kanthi kebak syukur lan hormat. Kita terima persekutuan kita dengan tubuh Kristus dengan syukur dan penuh hormat. Lan sumangga kita tampeni patunggilan kita kalayan rahipun Sang Kristus kanthi kebak syukur lan hormat. Kita terima persekutuan kita dengan darah Kristus dalam syukur dan hormat. Sumangga kita nunggiling pandonga. Mari kita doa berucap syukur atas kemurahan Tuhan. Donyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa. Haisinku batinku kabeh. Memuji marang asmane kang suci. Donyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa lan aja lali marang saking kasainane. Panjenengan kang ngapura saking kaluputanmu lan maluyakake saking lelaramu. Kang ngentaus uripmu saka ing kubur lan makutani kowe kalawan kadarman lan kawelasan. Kang mareki kekarepanmu kalawan apa kang becik. Temah kowe kaanomake maneh kaya manuk garuda. Pangeran Yehuwa iku ambek welasan lan ambek kasih. Gede sabare lan lubersih susetyane. Ora tansah tetugani nggone duka ing salawasi. Kang katandhokake marang kita ora timbang karo dosa kita. Nggone paring piwales marang kita ora ing sabobote kaluputan kita nanging sepira dhuwure langit ngungkuli bumi ya semono gedene sih kadarmane tumrap kang ngabekti marang panjenengane. Sepira dawa wetan saka ing kulon ya semono nggone nepihake panerak kita saka ing kita. Kaya dene bapa nggone duwe piwelas marang anak-anake ya kaya mangkono Yehuwa. Nggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Mulane aku arep tansah nyritakake puji kamulyaning Pangeran ing samengko tumeka ing salawas-lawase. Amin. Semoga kita sami jumeneng lan kita nglairaken kapitadosan kita sesarengan kalayan para suci kagunganipun Gusti pundio papan pundio jaman. Hangakeni mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalayan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula, ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking praun Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus,
kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak ing teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun ngumali saking tangan yang pecah. Lajeng sumangga dhateng ing swarga. Pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesanggalan kang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci saturatin. Inggih patuwilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Katuran sami lenggah. Panjenipun kangge kita sami nglairaken pisungsung syukur dene tetales anggenipun kita sami badhe ngaturaken panuwun syukur dumateng Gusti. Sinerat wonten ing Injil Matius bab 6 ayat 26. Andaranipun mekaten. Padha delengen manuk ing awang-awang padha ora nyebar lan ora derep sarta ora tetandu apa-apa ing lumbung ewatini. Padha kaparingan pakan dening Ramamu kang ana ing swarga. Apa kowe ora kinacek luweh banget katimbang karo manuk-manuk iku? Kita akan mempersembahkan persembahan syukur kita, persembahan perjamuan kudus dan persembahan mingguan. Lan sinarengan pamuji kidung 107 dosa gangsal putus tunggal ngantos kawan 175 bait 1 sampai secukupnya. Gusti Allah ana yang ngendi parang mesti ana uga pendikan dadi jero lan osi ing ati kabeh mesti kapirsa ing alaya witi. Rama aning swarga engku samubarang
Monggo kita aturaken kanthi pandonga. Dinten menika kawula winulang lan tinimbalan dados piranti anggen paduka milujengaken jagat. Dene winihing urip bumi menika karimat srana kasekten peparingipun Sang Kristus ingkang numusi ing gesang kawula lantaran pambujanan suci. Hari ini kami dipanggil dalam panggilan penyelamatan bagi dunia melalui karya Kristus yang hari ini kekuatannya kami terima melalui perjamuan kudus. Mugi sinagetno kawula sami welas asih, andhap asor sabar, kados dene para ibu ingkang rimati sarupining gesang ing guwa garbanipun. Kami dipanggil pula mewarisi sifat keibuan, rendah hati, sabar dan welas asih, supaya bumi dan kehidupan dipelihara senantiasa melalui kehidupan kami. Mila keparenga kawula miwiti pengetan bujana suci sajagat dinten menika kanthi sedya mangun bumi minangka papan panggenan gesang kawula. Ialah kami memulai peringatan Hari Perjamuan Kudus sedunia dengan merawat bumi sebagai rumah tinggal kami. Mugi keparenga kawula ngerti dinten pekabaran Injil sah Indonesia kanthi sikep anggen kawula mangun kawigatosan tumrap bumi sak isinipun enggo kanthi mekaten dados papan lestari tumrap anak lan putu. Biarlah kami mengingat hari pekabaran Injil se-Indonesia dalam sikap sedia merawat bumi supaya anak dan cucu kami mendapatkan bagian dari berkat-Mu. Mugi kawula winulang yen kawula miwiti wulan brayat ing Sinode GKJ kanthi nyuraos memulang lan nglintiraken warisan-warisan prayogi tumrap anak lan putu. Ulangan ingkang kawiwitan ing dinten menika murih kawula ugi migatosaken ingkang ringkih. Mila kawula sami tresna tintresnaning salebeting kawigatosan. Biarlah kami memulai bulan keluarga di tahun ini dengan merawat satu dengan yang lain, memperhatikan yang lemah dan terbatas, mewariskan panggilan-panggilan keibuan bagi keluarga kami. Binarkah ono pasamuan gereja ing pundiya papan wirungganipun Gereja Kristen Jawa Baturno lan wilayah-wilayah pelatusanipun. Binarkah ono para pelatusipun berayat pasamuanipun murih santosa ing raga, santosa ing pitados lan santosa ing sedya niat sae mangun tulus ngetut wingking ing ngarsa paduka. Diberkatilah seluruh gereja dan Gereja Kristen Jawa Baturno, jemaatnya, pelayannya, supaya berteguh dalam niat, berteguh dalam kesehatan tubuhnya, jiwa dan imannya, dan niat untuk membangun bumi menjadi lebih baik. Binarkah ono pisungsung syukur dinten menika murih dados pratandha yekti anggen kawula misungsungaken gesang kawula jangkeping ngarsa paduka. Persembahan kami diberkatilah ya Tuhan, supaya kehidupan kami juga menjadi persembahan-persembahan berikutnya. Binarkah ono papan menika, binarkah ono bumi sak isinipun, binarkah ono gesang kawula, binarkah ono berayat kawula, binarkah ono masyarakat sakiwa tengen kawula, binarkah ono bangsa menika. Mila para pemimpin paduka reksa paduka rimati, paduka tunggil murih anggen sami lelati tumrap bangsa menika migatosaken ingkang ringkih ngrimat sedaya perangan ingkang gegesang kawontenaning bangsa menika. Diberkatilah para pemimpin supaya dalam pelayanannya memperhatikan yang lemah sembari mengingat bahwa bumi ini dirawat dengan baik supaya kelestariannya bisa menjadi bekal bagi setiap generasi di masa-masa selanjutnya. Paduka pirsani pandonga-pandonga kawula saben pribadi. Tinuntuna wilujeng anggen kawula sami wangsul binarkah ana papan menika lan kanthi kebak syukur hormat kala pasrahaken gesang kawula, dosa kawula, karingkian kawula
wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan katuran jumeneng. Kita badhe mungkasi pangibadah kita ing dinten menika. Mila sumangga wiwit sakmenika kita jagi lan rimati bumi kita supados saged lestari. Mulai saat ini mari kita jaga bumi kita. Rawat bumi yang kita tinggali supaya dapat lestari. Sedaya menika dados berkahipun Gusti kangge kita lan ugi kangge bangsa negara kita. Ini adalah berkat Tuhan untuk kita semua dan juga bangsa negara kita. Kitung pasaman Jawi 359 Indonesia Nagri Adi podo ingkang kaping kalih kita pujaken nambal kaping 3. Bait 2 dinyanyikan 3 kali. Indonesia Nagri Adi Sumangga kita ngeneraken manah kita dumateng Gusti Allah. Arahkanlah hati kita kepada Tuhan Allah. Dadosa seksinipun Sang Kristus ing pundiya papan. Jadilah saksi Kristus dimanapun kita berada. Kita tampi berkah saking Allah. Gusti Allah mugi berkahi lan ngayomi panjenengan. Gusti Allah mugi kersa nyunaraken cahyaning wedananipun lan maringi panjenengan sih rahmat. Gusti Allah mugi kepareng nungkulaken wedananipun dumateng panjenengan lan maringi panjenengan tentrem rahayu. Amin.
menika wiwitan ngantos ing pungkasanipun. Allah Rama kasuwargan kawula ngaturaken ageng panuwun dene paduka sampun kepareng ngatak dhateng kawula sami supados kawula tansah wicaksana ngrukti gesang ing bumi menika. Allah Rama kasuwargan kawula tetungga mirunggan kagem lampahing pangibadah wanci jang menika. Wa menawi pinanggih kegirangan anggen kawula sami lelados wonten ing pasamuan wanci jang menika mugi paduka paring aksama. Allah Rama kasuwargan sekedap paring kawula badhe mengkeraken papan menika. Wangsul Mateng papan durung kawula piyambak mugi paduka tansah jangkung lampah kawula sami hingga tumuju wonten ing papan durung kawula kanthi kebaing wilujengan. Allah Rama kasuwargan atur panuwun menika kawula unjukaken wonten ing ngarsa paduka tinambaran wonten ing rah kurbanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Ayo majelis. Bapak Ibu majelis silakan di depan untuk berfoto. Semua majelis silakan di depan untuk berfoto.
Saya Sadrak, asalnya dari Salatiga. Kalau menurut saya pribadi, ibadah ini sangat aktual ya, dan secara liturgika juga cukup berani karena memang mengangkat isu yang sekarang perlu mendapatkan perhatian bersama. Dan saya berharap hal-hal seperti ini bisa lebih diperbanyak lagi ke depannya agar para jemaat juga bisa lebih sadar dan gereja juga bisa lebih aktif untuk terlibat dalam permasalahan-permasalahan kemanusiaan maupun isu-isu lingkungan lainnya. Perkenalkan, saya Ruth, kami dari Universitas Kristen Satya Wacana. Kebetulan kami melakukan PKL di sini, dan kami baru pertama kali mengikuti kegiatan ibadah di tempat ini. Ibadahnya cukup kreatif, bagaimana gereja mengundang jemaat untuk bersama-sama terlibat di dalam alam semesta, dan juga bagaimana gereja mengupayakan untuk jemaat terus peduli akan alam yang mulai mengalami krisis. Begitu saja, terima kasih. Nama saya Ardian, saya dari Trukajaya. Mungkin menambahkan sedikit, tadi cukup komplit disampaikan teman-teman. Mungkin yang mau saya sampaikan terkait dengan ibadah pada pagi hari ini, saya lebih tertarik di konten kemasan ya. Jadi secara konten kemasan ini cukup bagus, dan memang di tengah situasi degradasi lingkungan dan sosial, gereja memang sepatutnya hadir di persoalan-persoalan masyarakat yang hari ini, supaya kalau menurut saya pribadi, gereja secara kelembagaan istilahnya tetap relate ya, menjawab kebutuhan situasi hari ini. Mungkin itu yang sedikit saya tambahkan. Terima kasih. Terima kasih.